apa lu? Lebet apa? Keleban orang-orang. Bisa kaya ngono. Awas ora kok sing medem ora. Bisa kaya ngono. YouTuber takon. TAP le main-main kapan? Oh, tanggal 22, Mas. Tanggal 22. Ning endi? Lalu kok june ning Bragung. Bragung. Wis YouTuber esuk ya merapat yo kudu. Heeh, nggih selamat datang kanca-kanca. Alhamdulillah. Esuk nang ana lho heboh sing dene gemblung. Golek meneh esuk latihan gemblung sik ana. Heeh. Iki gara-gara Arjun. Nggih, niki tak nutuke kapingan riyen nggih. Mundut lagu camping gunung kalian gubung asmara. Bagi manjur asin sithik ya diatur nggih ya. Ya ini sing ndi? Kau lenggah. Nah niku. Ingkang tasih ses. Sandinge Mbah Mayut kok. Niku ngajeng nomor kalih. Oh, nggih, Mbah. Selamat datang kepada kanca-kanca bakul Mas. Alhamdulillah. Syukur bisa.